lepasaken boten saged andalari rebahipun Kanjeng Hyang Mahatma Bisma kang titilokin alisaken saliring Brajalungit. Seda ingin sangat lantu para wawisten pun salebeting manah kula tuwuh raos pitakenan. Ke apa ta mungguh jalarane? Bapa Druna kados pundi panggihipun? Oh, luli semua rantai kentas waloh gimbal monyor jugret gantil buntute joglo. Angger. Benten pemanggih mboten dados satunggaling perkawis, waton ing mangke pinanggihipun saged sami sarujuk. Awit saking panalitinipun ingkang Bapaing Sukalima, sedanipun Sang Mahatma Bisma menika kados dene anjarak nglalu. Kadidene anjarak nglalu. Dipun petang saking menapa kemawon muka menawi namung lama ing Pandhawa miwah para sarayanipun saged angrebaken Sang Mahatma Bisma. Parandene ketemahan mekaten mesti wonten satunggaling bab ingkang sanget angelok-eloke nanging petangan kula muka lepat. Menawi setanipun ingkang Hyang Sang Mahatma Bisma menika dasaripun nglalu anjarak sida. Sabab saking menika tanpa gina menawi samukawis wau dipun getuni mboten wonten paedahipun menapa-menapa nanging sinuwun datami duwung. Seringi mboten kekirangan anggen paduka tansah sumungkem ing padanipun ingkang Hyang Sang Mahatma Bisma. Nanging ingin sinuwun kedah nguningani, menapa ta sababipun kok seda nglalu? Nggih. Dereng pinanggih wonten ing raos kula mbok menawi Bapa Druna saged ngandhalaken ngaten. Wonten ing jagat menika sampun limrah. Ditamani tumbak ora krasa. Ketaman Bidaring Warastra mbegegeg ora apa-apa. Kinarada tetamel 1000 babar pisan mboten menapa-menapa nanging yen disangga krama menika raosipun sok rebah. Lah menggah gantaripun mekaten. Nalika Sang Senopati nangkung ingkang Hyang Sang Mahatma Bisma madeg suraning driya jumeneng Senopati